Atur pasukan nopo kali ingkang kebarakan medalipun tari perang caring kang sampun diputaraken dening para kadang putra. Ugi saged damel jaminipun sayah nggih panglipuri marah kagem Bapak Dale Ibu. Lan wonten ing bedal menika salajengipun atur pasukan nopo 3. Ingkang kebarakan medalipun Patih Pujangga Enom sinebut Bujang Ganom. Ugi kaderek dening para Braja Klana Sewandana. Pramila kados bediki prahipun emi kita sarga ngaturaken sugeng pinarak ingkang sakeca. Sugeng mirsani ngantos titipun wanipun pagelaran kita saking paguyuban keluarga besar Raga Samya Putra nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sami kula ngantos titipunipun pagelaran. Ayo kira bocah bagus Libang turu sore-sore sowan-sowan ono pono roko yo ingkang mijil saking sasana busana menika gambaraken Patih Pujangga Enom. Iya sinebut Bujang Ganom. Mijil saking kutha Bantaran ingkang tumuju wonten ing Praja Kediri sampun badhe nglamar Pusamaning Ayu Dewi Songgolangit. Gambaraken sejarah saking kutha Bantaran. Iya Kadipaten Ponorogo. Patih Pujangga Enom. Iya sinebut Bujang Ganom. Derekaken utusanipun Prabu Raja Klana Sewandana nglamar Dewi Songgolangit. Ingkang dipun dadosaken permaisuri Prabu Raja Klana Sewandana. Yo, ingkang kathah para kayan raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati. Cacahe raja 1000 negara. Ingkang kandrong kayun kalan Kusamaning Ayu Dewi Songgolangit.
Mila Dewi saka langit gadahi patemboyo. Sinten to kemawon ingkang saged gadahi tontonan kang derek gumalaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kalian kusumaning Ayu Dewi saka langit. Ayo nih, Sabagi, yo, oh ah. Yo, sisaning gerito dasar raja kang jayeng palugon raja kang dereng kagungan garwa Gusti Prabu kula ingkang sowan Gusti Prabu kula sumanggaken Gusti Patih on ho
biasane dening para senopati saking kutha Bantarangin. Derekaken jekare gustinipun para Brajakrana Sewadono. Marang sang pinanganten Dawe para Brajakrana Sewadono pikantuk kusumening ayu Dewi Sangga Langit. Ingkang rikala semanten awontenaken arak-arakan saking kutha Bantarangin. Jumudul wonten ing utara Jawa Kediri kangkat derek dening para jurit 144 jajahipun kang sami nitih turangga.
Ya tanjake kalem-kalem yen. Roko Samboyo Putro. Ayo tepuk tangannya mana? Iya. Alampaira dening barisaning para senopatih saking kutha Bantarangin. Gambaraken Patih Bujangganong Roko Samboyo Putro. On. Ya. Bul, mancik bangkean lho Bul. Lah terus awakmu munggah terus mengkengkeng niku tok lho. Kakek ngewangi apa ya iso ya ora iso kok. Oh sing munggah dhewe. Langsung bener pupuk kuwi lho, langsung. Kah ngawur senep e. Hendoke dinil kowe iki mang tak unjukne lah kok malah klambiku mbok keset. Lah yo. Aku sembarang Pak. Ya, ya. On. Ya. Pon nyapa to, Pon? Beyo ngono andik kabilator yo mbok itek-itek Bul. Kabel iku sembarang kok mbok itek-itek to, Bul. Sing bener piye, Pon? Sing bener. Sing bener piye, Pon? Ah, yo. Iki munggah. Heeh. Lah. Oh, ngono. Ora jebolan mlebune silit. Warono se, Pon, warono Pon awakmu ning dhuwur, Pon. Warai se, Pon. Yo, iku ning dhuwur berarti warai se. Yo. Persiapan. Yo. Duh. Ya. Iya. Oh iya penak no Bul. Lah iku ono penak kok. Kowe yo ngono basa iku ning dhuwur mbok Indiati. Kalem-kalem pateni tak koyan menara rung enggak. Terus ocol.
Yo baleni maneh. On ya oh. Persiapan. Ayo deh. Yo. Oh. Oi. Ya alon-alon pokoke kelakon yer. Geremet watoning slamet yer. Ayo tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Persiapan yo. Sing mbok ideki kleru ibu. Sing mbok ideki kleru bu. Sing mbok idek kleru. Ngawur. Lah dheke kancane mbok idek. Barang karek batane kaya mbok. Lah iya. Lah aku yo ora ro genek tengere kok. Ayo tak tengerane Pak. Iya tengerono. Tak unggah nih. Weno tenger ben kita. Nah, iya aku kena gak apa-apa. Nah. Syukur-syukur saya bisa makan, Bu. Syukur-syukur saya bisa makan. Bisa bisa makan. Oh iya. Ya. Cowok ini ketok apa gak? Iya. Iya kan? Kayu jati apa-apa nek tebak ya padha ae kaya. Oh iya Bilo. Kendi. Oh yeah. Yo. Persiapan. Ayo deh. Bu, sing mau ide kleru neh iki lho. Ayo, tak kira pupu tiba kok pustaka. Tengerono loro karone tengerono. Ayo padha ditengeri. aku Ndrik. Ya wis ditulungi ayo Bapak putrane dibantu po ya. Iya. Wah. Ya. Iya. Oh, wah, telah. Ayo tepuk tangannya mana? Rogo Samboyo Putra. Ayo deh. Lampaira dening para senopati saking kutha Bantarangin. Kaderek dening Prabu Rajaklana Siwandono. Pinuju wonten ing Praja Kediri sakula badhe nglampar kusumaning Ayu Dewi saka langit. Ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kang sami Turangga. Mlebet wontenipun sakjroning wana kang aran wana Lirboyo. Wana alas lir gedhe boyo kang ana Pekimu. Alas kang jumudal lagi bebaya Pekimu.
jajat desa